kawon. Ayo Koko Prabu, sampling kawan aku, Koko Prabu. Koko gue ngerti, Koko. Sesarengan kalian Broto Silo Kostini pun boleh kebacangan pun Broto Silo alarak atau kesmesaan dan kanggo alim wiwi kepanget kau wis duweni pacangan diuyak Ini
hari ini. Aku jalukan di pangan ayu bro. Aliono yang pering kondan. Pura Koko Prabu malah kekono. Koko Prabu tak jaluk malu dan melawan koro pendopo Koko Prabu. Orang aku niat kamu tuari boyo rapopo. Kalau petono apa kalau proto? Apa pelek? Lo tu apa yang dia lagi? Oh ya. Enak.
sedek. Dodo mburi lho berarti lho. Iya lho, sedek. Bayar. Ayo ora gratisan lho iki. Yo ngono. Ayo dalem kuwi lho Mas. Sakeke lho. Yo pira. Oh iya yo. Dapat lene njaluk ayo. Yo kuwi wis kuwi. Kowe kok bindeng? Iki kok dadi melu pak. Iki sapa? Jenengmu sapa? Eh. Omahmu. Ana ra. Kaya ana luwen. Iki ngopo kok iki bindeng ngopo? Kang gareng. Kae ngene. Kowe iki ngopo? Tak kei dhuwit. Kowe ngopo? Lah wong apa aja, Cuk? Iye, ngomong lo. Wah, iki jalan arti buri pak. Ngomong bapak. Rapopo mesti. Rapopo, semar kok. Semar ini apa? Oh iya iya. Apa tenang ya kan garing? Ya semar kok di. Semar ini dewa ya. Semar ini dewa kok. Buang. Aduh, ini aku tak hancur loh, loh. Aduh, ini. Mas sabar, sih. Mas sabar, sabar sih. Coba. Wip, sih, kue bindeng lah. Tak hancur loh. Bindeng kok. Aku lah. Sakti banget ya. Aduh, udah. Pripun Mas Dalang. Malah kan, aja ngendi-ngendi iki kok. Cwi ya Pak. Kan ngendi-ngendi iki. Tak kantongan isih ya. Iya. Wis saiki iki ditakoni Pak. Iki meh piye? Dengan Kak Benokong. Lho Pak, eh. Paling nak ngantongi kok, gani kaya gini. Wah! Wah weh! Wah! Repat! Hei! Apa? Ngomong Riki. Iya. Apa itu Riki spesial lho Pak? Spesial lagi. Spesial tambel lho Pak. Kok kaya sak? Lho Pak orang kayak ke Suarawati Pak. Gue nembangnya Yeah.
ya kurang semene tok. Oh, kene jajan. Ha iya lho. Eta. Ye, ece apa? Iki lak peran. Heeh. Jenengane kula terkenal wong jujur. Heeh, kula jeneng ngaput ya. Ah, wong ngaput. Iya, lan apa jenengan jajan merangi men peran? Jajane aku ya nek kon melakon tenan yo ketel aku. Boten sampe peran. Heeh. Nggih. Ya. Neng, mangkene anten apa mapane? Jenengan itu siaga. Oh, siap. Kok nek ana apa-apa rek nangis lho. Ora. Nggih. Yakin. Anu, Pak. Pak. Bapak. Pak. Eh. Pantung san wae, Pak. Masa ana san to. Ya, jenengan sumo. Sumo kitir-kitir. Eben-eben. Kitir-kitir. Eben-eben. Lho, Boten. Lho, Boten. Lho, aku. Maem grontong, Dek. Jagung hotdog. Grontong. Jagung hotdog. Ini pinter. Kalau bentangannya pinter. Grontong. Jagung hotdog. Ngombe ini es teh apa es? Jeruk. Es jeruk, Kuron. Es cetak. Jeruk. Es Jangan kasih nampaknya, lapangnya sudah mengatakan. Iya, nak. Oke? Iya. Balik.